tur kato rumembak penyuku mambang kadyolir Wisnu Bathara arsang lebara bumi Yayi Trisirah Trinetra Trikaya lan uga para wadya bala saka negara Ngalengka diraja kalungguhan iki piturut dawuh pangandikane Kanjeng Rama Dewaji kabeh kudu samekta ing gati sawega ing giri ketitik Paman Kumbakarna wis maju ning palagan Pawalgakala nggih mangestaken dawuh pangandika paduka Kakang Mas Indrajit lajeng bidhal bijak napa kowe kabeh minangka dadi senopati pengapit muga tansah sawega ing gati samekta ing giri aja nganti bali menyang negara Ngalengka diraja yen ta durung gumlundhung mustakane Prabu Rama Wijaya. Untuk Pandhawa tata kati wisaya Indriaksa Suramaruta Pawarna Wana Markana Latalah nalika semana gonku kepengin nindakake bedhamen antaraning Prabu Rama Wijaya kelawan kakangku Prabu Dasamuka. Dina iki kakar-wikar tanantuk karya mung saka perkara anakku sing minangka dadi katresnanku kabeh padha gugur ning Madyalaga. Awit saka wadya balamu Prabu Rama kalungguhan iki para gageh sawangen senopati saka negara Ngalengka diraja piyaken ngiwa lan ngiring para gageh kabeh krubuten Kumbakarna sing bakal maju ning payudan.